bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku matur suwun kaya sinendhal atiku loh tumetes nalase pipiku digolek Pak Karti. Anjir. Nah, kowe kadung tercemar. Medun. Waduh. Medun. Waduh. Disawer. Den, kowe engko entuk saweran setor lho kudune lho. Iya, Mbak. Teni nek ora potong anomu ya. Kaya kaya ngene lelakonku. Biar nopon tak detrak ketemu iya nopan jana ditinggal lagi kawe galah hati selawase mengati goyang dong wayu manggolo oke. Salah ya. Ora popo to, setengahnya ono mandek. Antek no, anyo, iki lo, terus, dengan tinggal tunggulai, apa te, kepengen ketemu. Latihan ada tak parati menguruti karepe ati bareng saiki kepengmu kowe lunga ninggalake aku Lagu metes terasi pipiku. Parkoi mbak. Yang pantene orang tresno, wajah gandeng kudu sinta saja. Allah mak. Piye sayang? Kowe laris, kelaris. Taman Jurek. Mengko do beli lo ya. Ora duweni selfie. Peteng amak madhepe rono lho. Ya mandi kok setengah jam, Den. Nah. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu ayat pacen ditinggal lagi kawe gelah hati selawase matur suwun pinaringan rezeki lancar nggih.